Apa sing penting sing terakhir duweni apa? Ngarepe piye karepe sing penting sing terakhir apik, Rek. Ya. Wedhus. Iya ya. Kok mengo rono lho kok ora. Dekno wedhuse tengo. Ora duwe sungu. Tibane Payune murah. Pak Lurah bagus. Aku salah di duit to Nyuwun sangu. Wes. piye Mas Garing? Wis loro lho, Pak. Iki nak lakone ngene tetep bulurah takon munggah wis ben. Geger ben geger karo bulurah. Nah, bulurah tindak panggung sisan nggawa mesin ATM. Nah, Ora. Wah mesin ATM piye? Lah kadung metene kok teku ora ono sing wani yo sembronomu iki. padha, Pak. Ngoten. Ya plerek Mas Garing. Nggih, iki. Nduk, ya Cahayu. Heeh. Parikan sik, Nduk. Iki nyantai wong iki pokoke nyantai. Ah, milone iki, milone iki. Oh, juragan melon, Pak. Heeh. Waduh, jan endah le. Yo, Aul. Tuku roti. Loh. Tuku roti wis Mau wis ra titip. Mbok mau titip Bayu kae, mau Lah sampun telas wau. Ayo golek no. Yo. Ayo kon golek Mas Garing. Pasar baru. Iya. Warga Suradadi. Sehat selalu. Amin. Lah iki bener. Iki bener. Iki bener, Rek. Dungane tembus tenan tanpa pamrih. Iya, iya, Lah Pak. donga iki kok bar delok sangu. Pak, parikane kula sae nggih. Pol paling sae. Nggih, sae nggih. Tapi aja nyusul sangu lu ya. Oh mboten lho, Pak. Kula nggih makili rencang-rencang niki lho, Pak. Ora usah ngono-ngono. Gampang, Ri. Melonmu kuwi lho senengan. Sampeyan purun melan to, Hah? Mas Gareng? Walah, Purun. ora nolak. Ora. Ayo matur nuwun dongane nggo Pak Agus. Nggih, sampun matur suwun nggih, Pak. Sae nggih, Pak, nggih berarti nggih. Oh, nggih, sae nggih, Pak. Biasane nek sae ngoten niku Sae Aku malah nganu iki. Kaya mayit arep diangkate iki. Pripun? Niki jenazah sae napa awon. Kok takonke terus iki piye to, Rek? Sae napa sae? Lah, ya nggih to. Sae napa sae, Pak? Sing ra cocok ning debok saya dan pikiran dhewe den kono. Niki, ayo cek loro. Ya. Isi saka Jepara ya. Jepara. Mangan kuaci. bener sithik to. Ngirit cah ini. Sik Pak nembe mikir. Aja ge anu to, kita grogi ya. Ayo. Grogi mergo dicedepi Pak Lurah. Mangan kuaci. Disisil miring. Terus Mangan kuaci. terus Karo dikuliti. Warga Suradadi kata rejeki. Amin. garek siji. Iki lotre sing terakhir iki apik apa elek iki lotre dirungokke bareng-bareng. Aja diselak-selak iki terakhir iki. Iya Pak, iya Pak. Manut lurah. Iki bejane pacare apik apa elek pacare? Kaya nomor. Buka lemari. Bebas ning sumur. Warga Suradadi mergo akur dadi sedulur. Lah sing bener iki. Iya ngono Pak. Ya artinya suruh dadi mergo akur dadi sedulur. Nduk, mengko pamitan karo Bu Lurah. Nggih. Mbok disangkoni Bu Lurah iki ya sing penting pamitan. Nggih, mengke pamitan nggih Pak. Pamitan tok iki. Ya engko aja lali manggi karo Bu Lurah. Pripun? Nggih, nek Pak Lurah ora sah. Oh, mboten sah. Duwite sing ngasta Bu Lurah. Nggih. Nggih leres. Makasih ya Pak. Nggih. Ya bacotke Mas Pun Garing. komplit pun sedaya parikan. Panas nonon. Ban. Medhun tak aku mosok ning kene terus. Lho, dereng kok. Lah wong aku nanggap kowe kok malah aku mbok tanggap to, Rek. Aja susu. Ben ngrasake. Panas udan panas lengale. Capek gunung. Caping. Celengan sing bater mes. Gunung. Ora iso jengleng wis tak adepi.
Bisa bisa. Ora iso. Garapane Gare ana batase ora iso. Ora jeke bingung ta. Garapane anyar neh. Iya. Jenglengan iki ora nampa job 3 sasi nggo latihan jenglengan. Yo, diatur Mas Gareng. Ya, Mbak Lisa. Ya nduk Dewi Tralala. Nah, Dewi. Latihan waton sarato. Para suling kumandang sekarane. Mon singgaran ayo bangun surat datine. Cocok. Ino mane banyu bening. Bawane sampun niki langgame. Ya. Yo Mbak Lisa karo Mbak Lisa. Mbak Dewi Dewi. Tralala. Lho kok Dewi Tralala. Anak wedok. Anak. Lah kamu kan Heru Tralala. Padha wong idule lho. Ora wani lho. Lho, Niku Pak Cawan lho hati-hati iso. sampean iso Wis dimutasi. kadung. Oh, iya. Wis kadung kebacut arek pensiun. Kancanya kok ya. Kancanya kok. Ya. Dek jaman berjuang Jejeri Mbah Lurah. Ayo. Kelingan anak-anak Bina openi Kongko Minen. Saiki ana ngendi Yo. Mas. Dontang. Mbak Elisa. Yo. Mas. Matur suwun. Nderekaken sugeng tindakipun Pak Heru kalian Ibu. Jane aku ya kualat to jenenge Pak Sukarman iso mbok Pak Heru. Lah nggih Pak Heru Sukarman nggih. Lah iso kowe. Yo. Mbak Dewi. Mas. Cocok Mas Gareng. Cocok Pak wong rombongan.
ngeten niki ki sing marai semangat kanca-kanca kok, Pak. Ya. Ayo. Ayo to, ngantek esuk ngantek solar entek to. Syukur bisa nyala gunung desa ganti raja ganti ora ilang kote padha karo lampah. Selanuwun Pak Lurah. Ngapunten nggih, Pak. Tadi kula tak Nggih. padhap. Pak Anjir. Agus, terima kasih sembah nyuwun. Nyuwun pangapunten saestu niki wau bentuk keakraban seduluran ya Pak Agus. Alhamdulillah. Nah, sedulur balik nggih. Nggih tak balekke. Oh, Mas Gareng. Wah, luar biasa tenan. Menghibur sekali pada malam hari ini Mas Gareng. wah, piyayine elok humanis humoris. Pak Agus sekalian Pak Camat. Wah, Elok. dan cara berpikir luar biasa. Nggih, nggih. Banyolane aneh Mas Gareng. Jadi ngeten iki gampang menyampaikan sesuatu untuk masyarakatnya dengan bahasa sing humanis. Niki sing sae, Pak. Santai, Santai tapi mengena. mengena. Sersan, serius tapi santai. Serius? Serius? Sersan serius tapi santai. Oh, Mas Gareng. Nggih. Iki Mbak Elisa karep ben lungguh dhisik. Nggih. Sise Mbak Dewi. Sing saking Blitar ya. Sing saka Blitar. Maka Pancen iki engko kanggo full menghibur masyarakat Surodadi. siap. Diarep-arep lho Mas Gareng panjenengan Oke. karo Mbak Elisa iki. Nggih. Jadi nek wayange ya ora pati penting. Yo penting, Pak, yo penting. Tak Masyarakat budi. kene iki hebat kok. Wong gatekke nggon lakon ning yo seneng karo nggon guyon. Yo. Elok. Yo iki sing Mbak Diah diaturi wi jumeneng supote co dados. Yo. Hey! Yo, sa. Iya. Ayo yo. Cek. Mas Gareng. Coba dikenalake, ditepungake Mas Gareng. Sedulur Surodadi kersane pirsa sing wis kenal tambah raket sing urung kenal iso Bisa kenalan. kenal. Asma sinten Cahayu? Njen nderek tepang kula Diah, Pak De. Dia. Nggih. Jangkepe Diah sapa? Diah Ayu Krisnawati. Wah, elok. Pidalem ngendi, Nduk? Aslinipun saking Blitar. Lho kok Jawa asline Timur. Blitar, pabrike kok Blitar. Nggih. Lah saiki Katut Jago wonten Danyang Purwodadi. oh, ya, nggih. Dadi diwengku dening priya pikantuk Purwodadi, ngoten lho, Pak. Nggih, Sing nggih. ngendang. Sing ngendang iki ora mungkin. Kok ra mungkin ki pripun to? Lho iki kancaku lawas kok. Oh nggih ta? Dolan nang nggonku sing dijak ora kowe kok. Oh. Alah. Oh konangan ya. Iya. Wonge cendhek, rambutnya semerabang. Semerabang. Oh alah. Uncek. Kukune dipintek kabeh kae. Eh, Sing kukune dipintek mbok kabeh. wong jegok kok. Nggih, sehat selalu Mbak Diah. Amin nggih matur. Nembang napa niki Pak Adi? Sing nganggo jaranan kaya wingi kae Mbak Diah. Wah, jan kepenak tenan. Apa kae lali? Jenika lali janji. Nggih ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Menawi bapak-bapak badhe ngersake napa? Ya. Oh, mboten, Ninggal nggih. katresnan. Nggih. Ya. Ninggal katresnan tegese katresnane Pak Hadi sak rombongan ditinggal ana kene karben tuwuh ngrembaka. Nah, dadi sedulur. Merga sedulur
Terus piye mau nduk slogane? Nduk, mergo akur dadi Dadi sedulur. Lho. Jargone suwa dadi. Jos saestu. Nah, mula anu Mas Gareng. Nduk. Ora pati penting mikir duit. Nggih. Yo, Sing penting salone ditutupi plastik sik nggih. Niki setunggal melih napa kula piyambakan? Dok, oh, iya tambah. Nggih. tambah siji. Tambah siji ben Apa entuk ul. loro. Sing pundi? Bakule melon. Heeh, bakal melon. Oke, mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di pohon baru. Mana di mana jantung hati saya? Jantung hati saya ada di kampung baru. Caca Marita. Jan mintal mintul tenan ya iki Mas Gareng. Irit sekali. Nggih. Kanggo bawa mboten iki Mbak Dia. Mboten. Mbok menawi langsung mawon ya, Pak. Langsung. Nggih, langsung riyin. Selak deres. Nduk Elisa neng kono, nek neng kono kok ijek udanan anu transmigrasi bablas umroh. Iya neng kono nduk, neng kono sik. Istirahat sebentar Nggih. sik. Heeh. Oh iki sing ditunggu-tunggu ya panjenengan karo Mbak Elisa. Betul Mbak Elisa jos pokoke iku ijek tuwun dalang barang raketan sediluk. Lah, Regane iki sedulur ki tenan gedhe ganjarane. panyuwunane Pak Lurah. Nggih. Sok tahun ngarep iki mesti wis di rembug karo aku, Mas Gareng. Ngoten. Oh dagelane iki, bintang tamu iki. Nggih, Pak. Nggih. Yo, ya caya. Tutupi sik. Ya. Mas. Iya. Iya. Mas. Carane ra tinggi. Yo. Ayo carane. Haha. Lima. Ya. Ayo. Sidone bener.
wong Kyai Koetan kok, Pak. Luar biasa. Gununge jaranan mula ya. Wah, nyenengke saestu. Jane sing takon dadi jaran ganti kowe kok Mas Gareng. Kula jarane ngoten. Lah sing Wah, numpaki dadi, sing numpaki niki ya mblenek anune jarane kok. Matur nuwun, matur nuwun. Ya. Mbak Diah karo Mbak sapa iki, Dik? Mbak Aul. Mbak Aulia ya, Mbak Aul. Ya. Isih loro, Pak Ujug kanggo menghibur nglipur masyarakat ana ing Suradadi. Suradadi mriki. Nggih. Tesih kalih sing dereng. Dintekke sisan Mas sing Nggih, siji. sing siji saka Jepara, Sing siji saka siji saka Blora ya, Nduk. Heeh. Ngendi? Saking Purwodadi. Lah ya tapi Iki kan Suradadi. wingi tanggapan ning Blora lho maksudnya. Nggih. Wingi tanggapan ning Blora to. Oh, sisan dintekke. Ya, rene. Supote dadi ca yo. Keliling-liling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan Pemda, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Duduk sendiri sambil mengamati melihat dengan asik. Ke kanan dan ke kiri. Saya panggilkan kereta tak Ayo yo, beca. tolong hati-hati. Mas Gareng. Siap bos. Heeh. Diperkenalkan yang paling ujung kanan sing sangka Purwodadi, nama siapa Cahayu? Yo, cek. Nggih, nami kula Vivi Ananda Dwi Musafir. Vivi Ananda Dwi Musafir. Nggih, sering dipanggil Pepe. Oh, Mbak Pepe iki. Nggih. Sampan terkenal lho, Nduk. Eneng nggon live TikTok. Napa leres? Pepe, live Pepe TikTok. apa niku? Pepe Dele kuwi ta? Ora PPO. Daleme Purwodadi ning endi? Kula Purwodadi arah Sragen. Geyer. Nggih, nggih yer. Geyer. Nggih. Nggih. Cik sekolah ketoke. Nggih tesih. Kelas 2 SMA. SMA. Nggih. Wah, iya. Ajar-ajar iki. Siap iki jo sekolah nek nggo ragat dhewe kok ngeten iki kok. Ngenteng-ngentengi wong tuwa. Iya. Sing niki cik sekolah, kok cik sekolah. Asma sinten Mbak Yu? Njen nami kula Mbak Yani. Mbak Yani, Jeporone ngendi? Separakota. Oh kota. Sih. Cedak Alfamart Indomaret kuwi ya. Alah, iya. Iya. Nggih. Makasih ya Iya, makasih untuk apa? untuk sudah berkenan di sini. Iya. Gabung bersama kita ya. Sejuragan toh? Juragan mebel Jepara. Heeh, kowe gudange kok. Oh. Gedang ukir toh, Mas. Oh, anu pesen kursi nggo taman. Kursi go taman. Heeh. Ayo. Taman Makam Pahlawan. Walah lah. Nyanyi apa Pak niki, Pak? Sing ora nganggo bawa sing langsung wae. Sing langsung. Lali janjine. Nganggo sound system KIS. Jos. Dina Minggu sing tak tunggu. Nek nganggo sound ku ra ngono kuwi, Pak. Tirner mirgur sertar turder. Ora pati ceco. Mini kompo, Pak. Nek gianten ya apik, Mas. Ber. Mini kompo, Pak. Ngoten, Pak. Beda karo kis ya, Mas ya. Beda, nek kis iki sone jos, Pak. Jos. Iya. Sudah siap? Sudah. Oke. Yo, caya. Jahe ponge, Mas. Jogete yo. Senggai. Lo. Ayo, Ala kadir, ala kadir.
Krawitane wis kaya krawitan kok plupoh Seragen. Pak Idi Laras. Asik. Goyanganmu apik nduk kowe kene ya ya ya. Drang ya. Ora mondokan to Mas klupuh to. Sing sangka pati kotakan Jepara kota ukir mesti apik banget. Nek iso patah-patah nduk. Patah-patah. Mas Gereng, Ya no. iso ngukir kuwi. Lah nggih. Ayo jajalan. Tak kenalke. Kenalane. Mesti goyangane Kaya ngopo? Ya. Drang. Elak. Wis goyangane ora patek-patek Pak ngeten. Ning bahaya. Bahayane pripun, Mas? Goyang ngene iki iso ngentekke sertifikat BPKB katut ngene iki Pak tenan iki. Katut rindi to. Katut nggo tanggapan. Elak tenan. Go bayar tanggapan iki to. Apik tenan iki. Ukirane piye Mas? Ukirane. Pak, Apik apik. ukir piye kira-kira? Gulek-gulek ngene Pak. Nyenengke. Kondang kok Jepara kok. Para kok. Iya, kelas 2 SMA ya, Nduk. Nggih leres. Seujiannya apa? Sing mbok senengi apa? Ono kok kelas lurus peteng gede. Olahraga. Olahraga. Nggih. Oh, tapi sampean sing diuji ekonomi kok, Nduk. Nggih leres. Iku nek kanggone sampean no ujiane ekonomi ya, Mas. Iya, no. Oh, iya. Wong lanang kok Oh, ya. wong lanang oh, iya. Direwangi kaya ngene ya nggo wong wedok. Sing lanang polahe kaya ngene, sing wedok senam. Kene ya ngono ta, Bu? Oh ya padha berarti. Senam sing iso marai apa Mas kuwi? Hah? Senam sing marai apa? Borosan kuwi kok. Kok ya borose nak ndi? Wong pendak dina ganti tuku baju nggo senam. Tuku seragam nggo senam. Oh, ngono. Sing lanang lho sarung ngantek ngepir barang isik dinggo. Ora kok nak yani ora kok. Mboten ta? Sename ceritane iso sing mari gedheke karo sing mari nyingsetke lho Mas. Oh kae ngejim. Heh? Kae jim. Kok nge-gym to? Ora gaul. Jim. Jim ngono kae lho, Pak. Jim sik ngono kae. Ya, Nduk. Yo, Purwodadi. Janjane kowe ne. Gelakatmu. Gelakatmu sajan yuri. Hatiku Mas. Jan karo wanita liya.
ngene kan dalange ra semangat ya, Nduk. Nggih. Pengrawite hebat iki kok aku Hebat. dalange tenan tak bar ki sesuk jam 12 awan ngene iki. Rasa kanggo penonton ra apa-apa Mas Gareng. Nggih, golek pasaran no. Ayo, moji-roji. Janjane kowe nengane Asik. Aku sanjane priyane Ayo yo. hatiku sugana kowe kancan karo wanita liya Ya. Pak Dalang, Luar biasa. Pak Hadi. Halo Mas Gareng. sajiane niki lak komplit banget to niki. Komplite nggon ndi Mas? Krawitane enten, Heeh. tembang-tembang Jawa klasike nggih enten. Enten, heeh. Iki ya ana alat musike barang. Komplit. Pancen iki leladi kanggo Suradadi iki totalitas Pak Hadi iki paribasan apa sing ning omah kabeh disokke ten mriki. Ujug Lahir- kanggo menghibur. menghibur secara lahir lan batin. Heeh. Iki mula nika ya melu nyambut gawe ya ditanjake ya Pak E. Heeh. Sing ndi? Anu campur sari. Oh campur sari. Campur sari. Soalnya kene iki lagi anu pindahan. Pindahan nggon, Pak. Oh iya. Kebanjiran. Pindahan nggon. Nang ngene Mas Gareng. Ngono dawuh. Ah, aku pancen pengagum takone karo Mbak Elisa kuwi. Oh, nggih. Sinden yo ndalang multi talenta luar biasa tenan. Hebat, hebat. S3. Tiga kalau S1 mumet cekut-cekut. Ora S9 Mas. Mboten. Yo ora ketangku sak padha utawa rong padha tetep Mbak Elisa sih diantu-antu. Kali panjenengane Pak Agus. Heeh, engko sing terakhir ngaturake ora ketang sak kemprangan kaya ngopo nggone. Lah iki rak ya mergo saka YouTube kuwi to Mas Gareng. Nggih, nggih, nggih. Saka panjenengane Bapak Kades ngerti. Iki kudu lho engko anu Pak Hadi. Wah, ora ketang sak nganu Mbak Elisa kudu dalan. Langsung napa anu riyen. Ini ajang nyanyi dulu. Ah apa? nyanyi dhisik. Lep, enggak. Heeh, arep cabut yong-yong udan kaya ngene. Nggih, nggih, Nyanyi nggih. Santai wae. Pau nggih dereng bawa napa-napa nggih. Ah, iya. Sambil lalu aris niki sindene ben toto-toto. Betul. Spesialis Mbak Elisa untuk warga desa Suradadi. Nggih, niki doa mawon nggih Asmarandono. Oh. Waduh. Rena Panta Rani Mas Gareng, Anak wedok elok. Non. kira-kira ya mikir apa ora Mas Gareng? Mikir pripun to? Nek kira-kira lho panjenengan kira-kira mikir apa ora? Ana wong ayu nih kaya ngono. Pintere yo wah luar biasa Lah tenan. nggih. Heeh. Ya jenenge Suarane apik. Ha, siki. Cetha mikir mulane ket saiki wong lanang iki kakean mikir aku ra entuk-entuk wong lanang. Kuwi sing marahi Pak De, wis marake aku ra payu. Iya diakoni tenan to iki. Tenan. Urung ketemu jodone. Lah, angel Kersane tenan golek Gusti jodoh. Allah ki kon mengukir prestasinya dulu. Ya. Amin. Untuk sukses dulu wong lanang gampang kok, Nduk. Gampang piye? Gampang liliye. Ayo ora sing penting lanang. Ya. Hendak kula meminta Nadyan wong siji loro telu Mas Gareng antusias sekali masyarakat Suradadi karo panjenengane Mbak Elisa lan Mas Gareng nggone suwe nggone nunggu. Nggih, mboten kok siji loro telu, Pak. Heeh. Penonton taksih full mong bergeser tempatnya cari aman sing mboten Jawa. Niku lho Pak, hebate warga Suradadi ngoten niki, Pak. Tur ora kudu ngene Mas, pancen panjenengane Bapak Kades wis ndadani
Lah nggih Ora ora usah nganggo urunan, nek mung nanggap Mbak Elisa Mas Gareng, wah sesuk nek ditanggap sehenteng wae sesuk wae. paribasan pendak dina mawon kelakon kok, Pak. Wani ya? Kani. Antuk nugroho yuang Panganan semene kok kudanan kabeh. Bejamu Mas Gareng. Lah nggih. Mbak Elisa, kira-kira pripun pandangan sampeyan? pandangan Untuk kedepannya kaya ta wayang kulit, kira-kira saya ngrembaka apa ya? Kira-kira surem ngono. Secara menyeluruh. Dongane niku nggih ngrembaka to Pak Hadi. Heeh. Jadi yang generasi saya dan seterusnya niku nggih carane mendekatkan pada generasi berikut ngaten to. Oh. Iya dong. Heeh, ning aja kumpul-kumpul nggo politik lho ngono. Pripun? Aja kumpul-kumpul nggo politik. Nah, ning nggih Arudal kuwi. Nek wis cedhak malah didol. Indenging nuswan tara Rumangsa, musik Mak. Rumangsa abot napa mboten predikat sebagai bintang tamu. Oh. Wong nggih. Niku Apa kula napa mboten? Pak De Gareng yang ditanya? Kula. Hah? Yang ditanya Pak De Gareng napa kula? Elisa kok. Oh, Elisa. Sampean no. Sing berkompeten awakmu. Apa ya kudu sinau terus. Oh, nggih, berat no. Berat? Nah, nggih. Secara jujur. Secara jujur berat. Soalnya selera masyarakat niku nggih berkembang terus. Sakniki remene napa, riyen remene napa. Ngaten niku nggih dagelane niku nggih berkembang terus. Sakniki senenge bangsane TikTok niku sik trending napa. Kan ngaten niku harus update nggih. Mengikuti arus Mengikuti. zaman, Pak. Nggih. Nggih, nek monoton terus nggih. Mumet nggih, Mbak ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Musuhe sakniki pun niku wau. Pripun? Apa sithik-sithik wis di live streaming. Nah, Mumet tenan Mas Gareng ya. Nggih, minum Rodakol. Ya lanjut. Galis gedha rencana Mas Gareng, Dalam. iki ana maknane lho Masudan iki. Lire pripun, Pak? Mbok menawa ya ora mbok menawa iki ya nggawa Donga, barokah. donga. nggih rezeki. Udan kuwi banyu. Heeh. Banyu kuwi sumber penguripan. Heeh. Muga-muga udan sing teko iki ya kuwi sumber penguripan sing nggawa berkah lan barokah kanggone warga masyarakat Sidorejo. Sidodadi Ambil. desane Rejo, Pak. Suradadi. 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 Gara-gara mangan lotis sisane sinden iki tadi. Suradadi, Pak. Iso tekan Sidorejo. Ndek bengi Sidorejo, ndek bengi. Sidorejo ngendi to, Mas? Anu Jawa ngendi? ngendi? Hah? Semarang. Heeh. Ayam tentram ati makmur sengkut ambah ngunah
Adi kurang ajar. Piye Mas? Lah tak kira ki buah apa-apa. Gambare ki apel. Heeh. Tak pangan ki setela, Pak. Mula piye? Terus apa iki, Mas? Wangi, hah ngono. Gragase ya ora Kete karo. biayu niate Lepian. aku rentok nang kene ngono kete biayu. Gambare apel tak pangan setela lho. Monggo sak tembangipun. Nggih. Turi-turi putih ditandora nang kebon agung. Turi-turi putih ditandora nang kebon agung. Nduk leret timpon nyemplung. Kembangé apa? Mbak Ira. Mbak Ira. Mbak Ira. Mbak Ira. Mbak Ira kembangé apa? Kembang Kembang bener. Aku milih kembangé bener. Yo. Kembang bener. Aku milih kembangé bener. Ayo kanca padha jejak Indonesia adil makmur. Mbak Ira. Mbak Ira. Mbak Ira. Mbak Ira. Mbak Ira kembangé apa? Aku milih kembang cempaka. Aku milih kembang cempaka. iya. Indonesia terus merdeka. Mbak Ira, Mbak Ira, Mbak Ira kembangé apa? Yang lagu lawas kok nduk kuwi. Iya, dudah kalau nggak ditokke ya eman-eman hilang. Kembang kantil ngono kae. Aku milih milih kembange kembang kantil, kembang kantil nganten anyar direng bedil, bedil muni ngantene njondil tiba mlumah gondelan pentung ngono kae. Mbok kira gondelan pentung. Pak Adi, Heeh. nanjake musik mboten niki? musik. Lah, dalange Mbak Elisa iki. Oh iya. Iki dianti-anti lho. Disuwun dalang meneh ya. Ayo Nduk, dilegani Nduk. Nah, iki Nggih. kunjuk Pancen- dateng Pak Lurah. Sarung jagung paribasane kok Nduk. Heeh. Apa kuwi? Ya abota kaya ngopo tetep dilakoni Dilakoni. jalaran rasa tresno. Oh, iya. Tresnone Nduk Elisa karo warga masyarakat Surodadi. Ya, nggih Pak De. Sarung jagung. Jajal Mas. Nggih, monggo Ditakoni, srepeki Mas. mawon. Tak iki. Sing Mbak Elisane, Mbak Elisane Mas. Ya. Heeh. Lah kok kira-kira kok dhisik-dhisik piye kok iso nganti seneng ndalang iki Mas? Ya mbok menawa ngerti nek pendapatane luwih dhuwur. Nggih, monggo srepeki mawon Mas. Karena semangatnya Nduk Elisa untuk tetap melestarikan wayang kulit. Nah, Bareng. ya. Yo Nduk Elisa, serpeke Mas. Sindane Bu Yayu. Chandra tekan iki. Keprake.
Kanggo apik tenan. Katri kulang mangrempak. Urto kurareh kakiri. Raranggono gawe gelar. Ira wang-wang. Oh. Wata-tita. Titane sopo? Papo. Papo arep apa kowe sapa ngerti-ngerti ana tekan kene. Ngerti-ngerti wata-tita babu kowe sapa? Wadi-wadine kowe jangkah ana ning Suradadi ini sapa jenengmu? Kowe ora tepung karo aku. Tepungke wae. Jenengku Dion Tralala. Dion Tralala. Yo dasar kepara nyata jenengku Dion Tralala. Arep ngopo Dion Tralala kowe ana kene? Aku arep njaluk duit. Kowe takon jenengku Dion Tralala, jane kowe sapa? Aku ora tepung karo awakmu, weluh. Arep njaluk duit tok ora tepung. Awes kondang kaloko. Juragan tambak. Arep njaluk piting ana, kerang ana. Iwak apa-apa ana. Yen ngono ora mokal kayane nek wis tau krungu-krungu. Yen bener apa ora? Apa jenengmu? Setyaki Supriyanto. Ya dasar kepara nyata. Yen ngono, aku njaluk duwite. Lho. Ngapa kowe njaluk duit karepmu arep ngopo? Lho. Nek pancen kowe nyatana duit, ben aku ora ngisruh-ngisruhi ning kene, ndang aku cekel ana duit gek aku mulih. Ana orang-orang. Ana wong lanang tekan kene kok wedi karo orang-orang weluh. Lanang ning nek klebon orang-orang ya mencelat aku. Ya kowe nek mani ngris ngisruh ayo maju. Tak gedhek cengelmu.
Dok, Cek. Ayo, saya arep mandek apa ora? Weloh iki piye ana wong perang dindek kowe? Kowe ora ngerti motone sedulur kene apa? Weluh. Lah piye? Lah iki ora entuk ana jenenge wong teko kene mung arep golek dhuwit terus arep golek udur terus sakdhewe mung perang ngene ora oleh. Mergane apa? Ning kene iki isine wong arep golek dulur, ngerti ra? Nek wong dulur ade akur, nek akur desane saya makmur. Dok, dok, dok. Gayeng, Pak. Gayeng dalang wedok ki nek ngeprak diantere ra mekakat tenan. Soale ora nek sing ngalang-alangi, Pak. Beda karo dalang lanang, Mas. Nggih. Angger arep ngeprak nek dalang lanang ki nyamplok upin-ipin ki lho, Pak Mar. Wah, iki anu Pak niki mengke. Heeh. Piye, Mas? Kira-kira ki engko iki pembonang ki wis ditinggalke. Dadi iki engko yoga mengko dadi siji nang tengah ngono. Iya. Iki mung awake dhewe manut karo Mbah Lurah kok, Mas. Oh, lah iki malah penyanyi ku do transmigrasi iki malah. Iya. Waduh. Oh. Piye? Ning Mas Gareng, Nggih. terus terang lho, Mas. Ayo, iki Terang ngomong-ngomong terus. wae, Mas. Nggih. Menyesuaikan kondisi. Iya, pancen Mbak Elisa luar biasa. Hebat, hebat. Kagum sekali terhadap Mbak Elisa kaya aku iki, Mas. Ini yang namanya anak muda era milenial utawa generasi Z sing duwe dedikasi untuk melestarikan budaya Jawa. Wih. Khususnya wayang kulit. Semoga bisa memberikan motivasi untuk anak-anak muda di zaman sekarang. Ngoten, Pak. Yen iso ora mung muncul kaya satu Mbak Elisa. Ana 10 utawa ana 100 Mbak Elisa. Wah, budaya Jawa tetep nek ilang wis ora iso, Mas. Amin, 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 amin. Ya luar biasa tenan. Heeh. Ning wayangane Piyayi Putri karo Piyayi Kakung iki mesti bedane adoh, Mas. Bedane nggih napa lho, Pak? Wong ya nggon keprakan tok karo wong perangan mau no kok. Sabetane iki cetha beda lho. Sabetane beda ya, Nduk. Angel, Kok kowe wong nyabetke ora kaya Pak Hadi bisa blus-blus nek Pak Hadi ngono. Angel lho Pak De. Lah ngapa, Nduk? Ana sing ngalang-alang. Oh, Nek wong lanang kan gak ono. Gak ono, Dadi ya. santai wae. Nek wong wedok ya ana sing ngalang-alang. Ning enggak oh alah wis iki wayange kukut separo pisan. Iya. Aduh iki jan. Boten Pak payu pun payu. Diselamatkan. Payu, Wah payu. iki Dikersake pamirsane tetep isih ana iki Mas Gareng. Lho, surat dadi kok, Pak. Surat dadi iki tenan, Pak. Lho dalah. Karo tak persiapan yo iki Mbak Elisa ning nganggo bawa wae alon-alon karo ngomong-ngomong. Ngaturake apa Mbak Elisa? Yo kuwi kagem Pargogung ana ing Suradadi kene. Ya, iki mu pamundutanipun Pak Lurah. Mbak Elisa ora katang sak kemprangan wis mayang.
sampun. Nglegani Pak, panjenengane nggih, Mas menika. Agus. Karo Mbah Lurah, Mbah Suro. Lurah. Iki kunjuk Mbah Suro, kunjuk lembaga. Nggih. Terus kunjuk perangkat dan semua tokoh uga lapisan masyarakat Surodadi yo Mbak Elisa. Ketang tresnane kelawan masyarakat Surodadi. Nggih, niki lagu nganu karemenane panjenengan mawon nggih. Napa, Dik? Sesidemen. Oh. Saya Sapa? hafal aku. Eh? Lah nggih Pak Hadi niku sukanya niku pokoke wajib niku Sesideman. lagune niku Sesidemen. Aku goleke sing gampang-gampang kowe. Ora usah sing anyar-anyar. Nggih ta? Ya, bener iki. Ning dibawani Mbak Elisa, dibawani. Ya. Wiwitane anderek sang beki priya bagus kang ngolah budaya nggih dawuh Pak Dawuh Pak Panjenengan iso viral apa memang diciptakan apa ya tidak sengaja Mbak Elisa? Secara jujur baik. diciptakan secara tidak sengaja ini aku takon para Gusti. Nah, ya memang ini yang namanya anugerah itu seperti ini, Pak. Nggih. Jadi Tuhan itu melihat umatnya dari niat. Niate becik, niate apik, kemudian Tuhan memberi jalan. Laras. Nah, dipermudah segala urusannya dan dicapaikan apa yang menjadi cita-citanya. Lho, ngoten lho, Pak. Oh. Ya kaya ngono ya, Nduk. Heeh, kira-kira Aku ngono yo Pak. gur melu usul timbangane ora nyambut gawe kok. Jadi mboten nganu nggih. Mboten dipiralke wong. Kula seksine kok, Pak. Kula seksine. Memang wis dikehendaki oleh masyarakat, masyarakat. Mergo ngenapane karo Mas Gareng nek pendapat jenengan. Pripun? Ngenapane kok iso nganti dikehendaki utawa disenengi karo Ya masyarakat? karena tidak asli dari Jawa. Satu. Nah, karena saka Sulawesi, Heeh. ning gegulang basa Jawa dadi becik, ora mung basa Jawa, ning berkembang yang budaya Jawa secara keseluruhan. Niku Pak. Mergo Nggih. wong Jawa dhewe kala mangsane sok urung anu tegese iki urung gelem sinau sing tenanan kaya genduk Elisa. Ngoten lho Pak. Niku lho. Jadi nek Mbak Elisa all out memang untuk seni budaya Jawa, wayang kulit khususnya. All out. All out. Nggih, ora all out. All Nek out. pepatah sing kula remen ketrian niku nggih pepatah wong Jawa niku lho Mak Apa Nduk? Cange. Apa Nduk? Wong teku teteken bakale tekan. Wong tekun teteken bakale Bakale tekan. tekan. Berarti kuwi T3. Tetelu. Nah, nek wis T3 ditambahi loro. Apa? Trima takdir. Terima ro takdir. Nah, nek wis trima takdir wis dadi takdire, dagelan ya dadi takdire dagelan, takdire dalang ya dalang. dalang. Kuwi kudu gelem nrimo. Nek ora nrimo tene tambah loro. Apa Pak De? Tele-tele. Iya, wong ki kudu bersyukur maksudnya kan ngono. Ya. Nggih to Pak Hadi. Heeh. Lah iya. Ning nuwun sewu Mbak Elisa. Nggih. Dikanteni ngangge tirakan apa mboten to jane? Kok ya larise ora karwang. Piye Mas Gareng iki? Pendapat sampean iki. Ya mbok menawa jenenge laku ki dilakoni. Apa ya kungkum-kungkum apa ya? Boten kok gungkum-gungkum boten. Yang jelas niku napa kemawon istilahnya kesempatan. Kalau dikasih kesempatan itu ya digunakan sebaik mungkin. Ngaten kemawon to Mak Cange. Oh. Iya. Tapi belajar tetap. Belajar tetap kayak dulu saya munculnya dari Pak Seno Nugroho almarhum. Ya. Niku nggih kesempatan kula gunakan sebaik mungkin aja. Kalau ada kesempatan hari ini, semoga ada hari esok ngaten nggih. Kados ten mriki nggih sami wonten Surodadi rumiyin kesempatan kalih panjenengan kalih taun kepengker. Ya. Istilahnya sak menika dados sederek nggih, dados sedulur. Iya. Terus sakniki nggih saged mriki malih kan ngoten. Tahu kula jak kungkum, Pak, terus mentas. Mbak Elisa. Neng Krikiti. ndi to, Pak De? Lah dikrikiti urang kae kok terus mentas.
Akhirnya tak jak kungkum neng kali sing asat. Tapi pedalangannya mboten diperdalam saestu nggih Mbak Elisa nggih. Diperdalam. Niki kan S3 kula nggih tentang pedalangan. Pengen payu mboten pedalangane? Payu. Mboten. Cuma Nah, untuk yo. apa niku? Jan? Pripun? Cuma untuk apa pedalangan ini? Sampeyan nih. Ora kudu dadi dalang payu laris ngono mboten nggih. Mboten, karena Oh. penelitian aja, karena cinta aja. Nggih. Nggih. Wah, hebat. Nggih. Kula lajengaken nggih Nggih, menika. Lah iya. Sowan menyang kutha gedhe Bantara terus selendang kuning kang saking Waduh. Ya. Cobi swantene Pak Hadi lho. Ben kados piyayi duet ngaten lho. Cowok cewek. Heeh lho, Pak. Dajah ya. Nggih no, wong iki jenenge sesideman iki kan dilakoni wong loro, Pak. Masa wedok dhewe ya. Iya lho. Sesideman dalang karo dalang kok malah kotekan lho. Pripun iki? Suara kurang suara kurang perempuan. Swara apa? Suara apa? Swara kurang permohono. Terus yen Ning Ning wasis ning aku. wasesang ngungkrum. Wah, jan gancem. Ya, bacetke. Anggung romaram bendoro Tiah Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesidempan. Monggo Mbak Elisa sak langgame ya. Waduh. Luweh becik patenono timbang pepisahan yen kok Sulestya dari Loh, Dara. lawan kula warga kek Walandra putra liwat kincange alismu kuwasa nglandang rasane atiku senajan wis ningsih yaswaku aku isih mampu ngeladeni salahmu. Mongko kowe bocah kuno Ya. senadyan bocah kuno kedungan nyrimpo Ya. jiwa ragaku kaguru kehormatan mapro rubuh ngarep pinju.
Hebat tenan. Nuwun sewu Mbak Elisa. Nggih, Mak Cange. Kondange panjenengan menurut panjenengan apa ya mung jagake lumantar medsos. YouTube, teng TikTok ngoten niku napa pripun pendapat jenengan? Boten bab YouTube napa medsos Mak Cange. Niku wae sik leres niku nambah sederek niku wau. Menjadi orang kaya itu gampang. Tapi yang susah itu menjadi orang yang dicintai. Weh. Niku. Padha karo Mas Gareng nggih. Susah dicintai karena saking susahnya dicintai belum mendapatkan cintanya Pak sampai sekarang Pak. Susah sekali. Niki nuwun sewu kira-kira bulan Mei niki pripun kebak? Pul. Weh. Pul ngantek mbludak-mbludak. Gudak-gudakan karo Mas Gareng Mbak Lisa ya. Ngantek sing ngayahi ngantek bojo kula melu ngayahi ngantek mbludak. Wah, hebat tenan. Jenenge lagi mekar digoleki karo sedulur akeh kok Pak. Iya. Nggih niku wau. Ning sak-sake ya tetep disenengi Mas ya. Ya ora sak-sake nek niki istimewa kok sak-sake. Oh tak mung sak-sake kene ya disenengi. Digoleki. Lah niku sing penting niku ditresnani kalih sedulur niku lho. Pancen niku Mbak ya dasare. Nggih. Digudako nak pancen durung wayahe ditresnani ya angel ngono mbok menawa. Ngoten. Mbok nggih niku mboten ngertos kula nek bab niku nggih. Oh nggih. Lah rencang-rencang panjenengan sing presiden niku pripun? Apa ya kira-kira ki spiral apa ya mboten? Viral niku gampang, tapi awet niku sik angel. Oh, jenengan ya percaya niku. Lah nggih no. Itu ya ilmu yang saya dapat dari guru saya Ki Seno Nugroho niku. Menjadi awet ditresnani niku sik sulit. Nggih. Cara bodhone gawe kuwi gampang, ning sing pangeling-angel ki ngopeni. Ngoten lho Pak E. Sok-sok enten ya Mas Gareng, sing spontanitas mungkin tidak disangka terus langsung viral nih yo terus langsung hilang. Niku enten nggih kathah nggih. Kathah. Mbah Slamet bareng ngono kae. Lanjut yo meh terang. Urip ana kutha gedhe kowe tentu kangen. Dangdut ki Mas. Gubuk asmara ya, Nduk. Ya, Dek. Gubuk asmara yen ate tak nggo andum tresna tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ketaman asmara.
lan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa bareng kolareng neng kubuk asmara. Mas Gareng. Nggih Pak Hadi. Nah, ini Mbak Elisa masih tetap konsisten dalam kondisi apapun. Yo, satu lagu penutup. Iki jam piro to iki? Iki jam pira? Jam pira iki? Jam 7 mangkat sekolah. Ayo saya udan kaya ngene kok. Ya. Satu lagu lagi. Mbok yo mesem merengut petae apa? Mbok yo sesek petae apa? Bejaku tetep ing janji aja ewo aja tansah juwo nadyan aku uga tansah la ing janji mesemo tansah tak enteni yo bareng anggoti luhuri kagunan watone tumpempan pasti kasempatan. Tetap. Mbak yo mesem merengut petae apa? Mbak yo guyu sesek petae apa? Penjalukku tetep ing janji aja ewo aja tansah juwo nadyan aku uga tansah la ing janji mesemo tansah tak enteni yo bareng anggoti luhuri kagunan watone tumpempan pasti kasembatan. Matur nuwun sanget Mbak Elisa Mas Gareng. Sami-sami Pak Hadi. Sampun nyengkuyung ananing pakliran bengi iki. Wis Ah, rampung limbukan jam 2 kawit jam 11 mau. Mergo situasi dan kondisi. Ora kok ateges wayange ora iso menyajikan wayangan sing jangkep utawa ngolor wektu ning ngepaske karo kahanan. Kahanane ya kaya ngene. Udane saya deres Pak Hadi. Muga-muga derese udan iki padha karo derese rezekine sedulur-sedulur wonten ing Suradadi. Allahumma amin. Amin ya rabbal Terus ke alamin. lagu yo. Monggo. Nduk. Yo.